ben panas-panas karena ngaret. Kutok iki sing ngaret. Lumayan lah. Terus so warak gua balik. Cukup lah balik mobil seger ya. Kayunya kayak mumpung mah kayunya entek boleh lah. Kapok. Saya sopo ngarin kono. Jancuk bocah, besok ketangan-angel kok disuntak piye karepmu, awas, tenono balik. Tak keweplekne tenane. Ngono. Yuk. Koyo ora melas. Wong ngarep ono Ya piye lho? Wis suket deket tengah dalan. Bar dibaleni nah yuk. Ya ayo. Tapi lek kecekel aja ngomong aku sing jai. Yo yo. Tenan. Yo, yo. Nah, wis bener. Yuk. Kae koyo ne suara motor tah mau le. Tak delik lah.